Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces. Hello guys. Grup Merah Putih. Awas lo. Bletok guys, jen kayak ke sawah. Lomba guys, lomba apa ya? Lomba apa tadi? Tak kira penasaran aku. Perlombaan guys. Di itu wala enggak ngerti aku ya. Penasaran iki yo gitu sira kayak kaya kita niku ngono kae kok karate oh. Semua Indonesia ya guys. Sekali tak toh? Dua kali loh. Mbak Neng sih menang. Mbak Neng sih menang. Sekali tak tahu. Benar toh? Mbak, lomba anu guys. Nanti lo. Apa kelereng 3 sendok anu ge? Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Iki malah brote setane kok. Iki berat model apa? Cacae ora iso joget sumpah setane oke. Ora tahu sampe ora ganti le cangkrut kuwi. Wes keren-keren ngono wes. Ini kayak konten, kayak di konten ini ya iki. Lanjut lah, cacai garer berote rapi. Ternyata seorang Belsa 6 gak kuat imro. Ya, ada pendekar itu kan segi media dewe, yang sempitannya. Ini sempitannya kayak isinya apa sempitannya gak roh ini guys. Kayak suasana lombanya saya seru-seru nih. Api-api, regone iki sok wiji-wiji. Heeh. Sejuk. Sejuk ae tempate. Gayane cengir-cengir kene. Iki api meni emosi gayane. TikTokane. Kok iso glempang ngene iki, Pak? Lagi musiknya ngono. Musiknya ini ngono, Beb. Cah raso. Kok ini gendoknya karaoke nanti sampai ke jam 4 gempur. Oleh lo gini? Oleh, Bran. Oh, ini kan grup jaranan di duetnya apa biaya ya? Iki nganu grup jaranan nak ya. Masa di dueti rek. Maknya ya mak. Melok rono lo mak. Melok aku lo. Aku musiknya apa ini sanggup. Sanggup di. Neng kuai. Ah, nang Pak No. Gua ben kruku banter tapi Senen iki ora Senen iki ning kene. Senen iki lah. Nang lapangan kono ora. Nyepangan kono akeh tunggal e. Oh. Ini lho kok set mung nyahno sitok mae. Entek. Dan nyapa mau moras tunggu apa? Gak apa? Rasi dong gak sound system. Aku gak apa? Mak ya ora. Kita ngan babon sonor. Babon audio. Sonorek. Ketemu soulmate. Ketemu soulmate. Terus susune lho. Susune no. Ya sing mungkin Mbak Maul guys, Mbak Maul.
lewat Renggiling ini loh, Mbak. Kok oleh libur, Mbak, sampean mau? Terus ngono iki digulung bener ngono ka to? Mbak Maul Aulia, guys. Konek-konek Mbak Maul. Iki hobi mangan gedang guys, iki mbok hobi mangan gedang. Ya, nekmu ya dikempet. Bahaya dikempet enggak. Hormat. Hormat, Mak. Yo, no. Wah. Hormat ngumatae. Hormat. Kalau pada radio song pet ya. Kuwi teh sepilen pan pet. Lah song pet teh sepilen kae. Upacara song. Eh jadono tak tukone gendera to mau jap. Lah nyile gendrone bae kae. Bari pae jene gendera bae kae. Mbak. Kae. Alah cong. Kok ada nang kumpul nang ya. Dia ada di sekitarku. Lan sipak buka elekan oh gedang lho itu kan api ta iki coba ayo sok sok kali ya samba maon mana grup kopla e ontene apa to he podo plak heeh. Sempet pacarin. Sama nang golek kare kan dulu. Jopeng ya. Waduh. Sedol lah ngongkong jopeng klengo. Ora apa-apa to. Iki sesuk nek upload iki Pak Wen tak sepil lho sesuk. Ya. Pak Wen iki ben teko tak sepil lho. Bae nek Vanilla kok nyeluk aku ben ngono. Ya.
apa? Sing jeket Semar. Oh iya. Ayo. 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 Pak Wen. Kok kena anda? Kena. Kemarin Sampai mete kondi-ondi lo, guys. Lon. Iku cuwemet engko.